Raimu lu yo. Duduk 10.000 wani-wani ning ngajak mangan ning warung. Wadukmu lho waduk buta. Jale nek kur pesen kopi, duit 10.000 lak ya cukup. Dalah, jajal ngene iki deloken rupaku. Ngasih koyo ketek. Goro-goro dihukum kon asah-asah. Ngene iki lak yo kabeh salahmu yo. Lah piye? Jare arep dibayari lurah kok. Lah wonge moro-moro minggat. Lah sing kondo arep dibayari lurah lak cangkemmu kuwi to yo. Ya iya jane, tapi sing salah yo kowe. Wis tak abani, siji, loro, telu ora gek mlayu, malah gondeli mangkok. Kok kaya kowe? Piye? Muni ana? Oh, malah ngiwi-ngiwi. Heh, makane. Waduh. Syukur rasakno. Sik yo, tenono, banjur kok sendal aku. Yo ngono kuwi lho, bocah nek kan polah. Yo wis dikun, tanteni. Aduh, piye iki ale kunci kok. Yo, tulungono aku yo. Ora gedo tanganku iki. Lagi. Alah, bocah ngrepoti ae. Ya wis, tak cekeli. Agi gek jupun. Cerah tekan yo. Lho, pren, jupun desele. Yo, kowe iki cerewet ta ae. Yo. Syukur rasakno. Dasar, kocok bejat. Koncone sing soro malah mlayu. Duh, kok piye iki? Masalah. Ambuku ra enak yo, Nan. Padahal iki mau aku arep ngejak mangan Mbak Tuki ini. Yo, alah. Mulai sih, nanti kelambi. Alhamdulillah, akhirnya tekan rumah. Kasane wong golek duit. Awak rasane kaya digebuki. Ngene iki lak gek turu penak to. Nanti apa iku gimana? Nanti ra kober ndelok HP. Nih kita. Ya ngopi ki lopo WA aku. Direhne duit ning sor pintu. Alhamdulillah, akhirnya utang itu gini dibaliknya teman. Sasa, Sasa, saya tadi. Pak Lurah, nyapa Pak? Lagi mulai tanggapan tadi. Iya iki Pak, harus nanti sampai nanti. Alah, iki mang lo, kok ngontrol dalan. Lah wong lek ndandan urung suwe lo, kata wis padha jebol meneh. Oh, alah. Ngontrol dalan. Lah kapan Pak lek ndandani dalan? Sakwene awakmu jabat lurah kaya wong tau enek pembangunan. Kok meneh ndandani dalan? Disasake piye to? Wis to sing tenang. Kabeh iki lorong-lorong iki wis tak rencanane lo. Rencana?
Lah mbok sok mben ae, Pak. Nek arep magang meneh, biasane lah lurah, bupati, gubernur. Ketok kinerjane nek wis arep masalah jabatan entek. Kayak wis arep magang neh ngono kae. Lah gek piye, Dik? Masa jabatanku lu mengkur sedih lo. Gek sing tau peni yo ora mengkur dalan. 5 tahun kamu kurang suwe, Pak. Ngono lho isih tambahi 2 tahun. Sing mbok peni paling yo kronder-rondomu kae to. Ah, Mas Pak, aku kesel, arep leren. Dek Sasa. Dek, aku sih arep ngomong. Kayak apa enek, masyarakat ditamoni lurah malah tutup lawang. Dek. Alah, mbuh. Duh. Malah kambing kecantol lawang ini. Suwe nih tak dede. Dek Sasa, kambingku kecantol lawang, buka nose. Dek. Gimana ini? Lambi laro. Kita bikin suwe. Alah, bu. Samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar apyoreng tawang miakne sliramu kang dadi lamunan. Duh, atengku tek krasa luwe ya. Padahal aku ke bar mangan mie. Lah mosok aku harus masak mie meneh. Lagi mau nek duit 10.000. Mending tak gue jajan yang warung. Tibang aku bendino mangan mie terus. Suwe-suwe keriting ususku. Lha iki klambine sapa? Tek nang kene. Tek kaya klambine lurah mang to. Ki nyapu ditinggal nang kene. Yo. Nanti jane bocah iki ditelepon ket mang kok ora diangkat-angkat. Ini kira nek aku ran jaluk sepuro gara-gara utang tak uber-uber ngene ya ora penak to aku. Golek yang kontrakan ae, Pri. Tuki ini kok indra lah pas lewat. Aku sandangan sisan ngene. Gek nyapo meneh lurah kaerak lamben. Golek simpati ni masyarakat ben disawang sederhana. Mak lurah. Dek Tuki ini. Larepnya di sampe niki, Pak. Piye toh, Dek tuh gini ke? Lah aku lah lurah percontohan toh, Dek. Tinggo contoh lurah-lurah liane. Nek jam yamene iki yo wayahe ngecek warga masyarakat. Walah, tak kira arep derep. Lung tampilanmu kaya wong arep nyang sawah ngono lho, Pak. Anu Dek tuh gini, lek masalah klambi ceritane aku memang tuku online wingi ge. Lah kegeden. Aku tak anterin nggon jahitan kono lho. Ini Sahroni,
Walah, ngono to iki mau, Pak? Nggih, Dik. Lah Dik tuku nyar ngendi iki? Iki lho, Pak, aku ke luwe lagi maksir pengen tuku lontong. Lontong, Dik. Lah tek adomen madak teko kene. Lah lek selamat cedak kontrakanmu kono, lak yo dodol lontong to. Aku ke pengen lontong sing gede, Pak. Lah lontongnya selamat lho, lembek. Wis cendek-cendek, cilik, larang regane, ora mareki pisan. Lah po iya nek lontongnya selamat cendak. Lah lontongnya wong Jawa ora yo lumrahe semono to, Dik. Lah opo enek sing gede? Enek lho, Pak. Lah sampean ke poro ngeroh. Kae lho warung makane Pak Zainurul Warung Jaya Nganjuk. Saiki buka cabang ning kene. Oh. Ngono. Are tak tawani lontongku. Engko gek Dik tukine ora gelem. Lontong gondrong. Rono-rono sampean iki. Ya wis, Pak, wetengku sulak luwe. Iya, iya. Hati-hati Dik tukine. Mang salah semono gede ini. Ndah ne oleh pok. Dek tukini. Dek tukini. Tulungono aku, Dek. Malah wong ireng ngene. Iye to aku mang iso tiba koyo ngene. Mataku tak dolone ngendi? Puren, ayo wong e. Mbak. Mbak Tukini. Yo ngalah. Tipas dagan kumplitit. Rambutku lengone yo pomit. Malah kowe lunga ora pamit. Wis lah. Kayak tuh kini toh, pantesan tak telepon ra diangkat. Eh, nih, tuh kini, mandek kosek toh. Ciloko iki ndinding-ndinding kon, nek duwe utangi mesti ketemu karo sing utangi. Piye ta bocah kuwi? Tek malam layu. Boyo iki mingsle amre. Monggo, Pak. Nggih. Eh, pok. Rene sik ta. Enten opo, Pak? Kowe iki arep ngandi? Antik dandananmu koyo wong arep besan ngene. Yo sekali-kali to, Pak. Jarene ajining diri gumantung ana ing lati. Ajine rogo gumantung ana ing busana. Oh. Berarti wong iki dihormati mergo sandangane. Ngono. Iya, Pak, betul. Lah sampean. Oh, lah berarti kowe iki ngomongne aku ora kajen sebagai lurah. Peh klambiku koyo ngene. Matane. Ora ngono lho, Pak, maksud iki. Nek sampean ku yo tetep lurah sing dermawan, wibowo, yo bagus barang. Lah kok sampean ora nganggo klambi? Ya tetep hormat wong-wong kali sampeyan niku. Lah, ngene lho kowe yo ngerti gini. Ya tetep ngerti asine iki, Pak. Eh, Pak, sampean nggowo rokok napa mboten? Ya nggowo to. Lurah medune masyarakat kok ora sanggu rokok. Nyo, karek sak batang kentekno sisan. Nah, ngene yo masuk. Aduh, tapi aku ora nggo korek, Pak. Nyilih sisan, Pak. Apa? Kowe iki wis rokok njaluk. Korek nyilih. Nyoh. Beh, Pak.
tekur kari siji. Lagi ku neramu rupiye. Kek, pragil murup. Di pak, kurek muliannya pak. Alah, kue ini mengkur ngerepoti ya. Nyol. Nah, nah ini ngunuh, kena. Eh pak, sampean mau pun ngerti mbak Tuki ini lewat kini. Tuki ini? Rono lho parane. Mangke ngomong artu kulontong, ngomong selambat keluwen. Tuku lontong? Gak sampun, nek ngoten. Entah. Yura matur nuwun no bocah. Ora pamit sisan karo lurah. Ora duwe angga ungguh. Kethek ora duwe buntut, ora duwe rek ya ora duwe udut. Untung rokokku sing kebak mang tak dhewekne. Lek ora ngono ya nyepapem aku. Beh. Lerek emang ini digasak sih, San. Mata nih. Ya terus, aku nyumet kan gue apa? Pengen ini bedek, karpe. Oh, yang pedus, tenang, anak bodoh. Tenan jarak tuh gini ke kan bocah celui kan mandek orang mandek malah melayu saya banter. Blessing ah. Si. Blessing. Oh, malang. Enek lho, Pak. Lah kae lho. Si. Kae lho, warung makane Pak Zainurul. Tapi aku ora nggowo rokok. Waduh. Jangan. Oh. Ayo. Lah. Lah aku ki nyeluwi dhek tak kon mandek e karep-karep nyaur.